Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul adzim. Ibu, bapak, adik-adik lan sedaya jamaah salat Isya wonten ing Masjid At-Taqwa Surabaya ingkang tansah kinurmatan, insyaallah dirahmati Gusti Allah. Sumangga ing kesempatan ingkang saya menika kita sareng-sareng muji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala awit dumugi titi wancin dalu punika kula sami tasih dipun paringi kenikmatan ingkang luar biasa ingkang agung inggih menika antawisipun kekuatan iman Islam kula sami sehat, sempat, lan nikmat sanesipun sehingga kesempatan dalu menika kula sami saged sareng-sareng derek dawuh Gusti Allah inggih menika ndakaken salat alhamdulillah kanthi berjamaah. Alhamdulillah rabbil alamin. Salajengipun shalawat lan salam katemna dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabat dumateng sedaya keluarga, para sahabat lan pun dumateng umatipun kalebet kula sami ingkang saestu esa mangke mawantu syafaatipun wonten ing dinten kiamah. Allahumma amin. Ibu, bapak, adik-adik lan sedaya jamaah ingkang tansah kinurmatan, ing kesempatan wedal saat menika kawula pun paringi irah-irahan utawi ancer-ancer sebatas matur inggih menika kagem kultum dalu menika bab masalah kelola sampah. Nah, Ibu bapak yang tansah hormatan, menawi kula sami midhanget kata sampah gitu menika tentunipun bapak sami sampun nggadahi persepsi ingkang sampun apa sampun boten sae. Wah, kae sampah gitu, sampahe berserakan. Wah, kae marake mambu mergo apa? Mergo sampah. Nah, lan salajeng ngipun. Ananging wonten mriki monggo kula sami selaku umat Islam menika ingkang cinta nggih, cinta sesama, cinta lingkungan, monggo kita gatosaken bab masalah sampah. Saya menika sampah ingkang organik utawi menika sampah ingkang napa layak jual. Nah, hubunganipun kalian menapa Bapak Ibu sedaya, Bapak sami tentunipun sampun mangertosi bilih kagem babagan infak sedekah nggih menika mboten kedah mawi arta. Kita mboten kedah kanthi tenaga. Ananging mbok bilih kula sami niat kanthi sedekah sampah, insyaallah menika sampun dadosaken kula sami menika nggadahi bekal ingkang sae tentunipun bekal ingkang binjang kula sami unduh wonten ing alam salajengipun. Ya menika kanthi napa? Niat sedekah sampah gitu. Ha niki. Wonten ing mriki Bapak Ibu sedaya, monggo kita sareng-sareng njagi lingkungan Bapak sami kanthi kula sami
jagi sampah wonten ing sekitar kula sami. Lajeng kados pundi mangke kula sami kagem reaksi kagem istilahipun mangke mensedekahkan ten pundi. Nah menika insyaallah kita saking pengurus Layismu Pandak Barat menika insyaallah mangke saged nggih panjenengan paringi amanah kagem mengelola sampah layak jual nggih menika. Nah apabila panjenengan mangke nggadahi setunggalipun barang-barang ingkang sampun boten dipun ginakaken padintenan, saya menika awujud bahan plastik, bahan ingkang seng, botol-botol mereka monggo mangke saged dipun kempalaken lajeng apabila mangke sampun ragi kathah mangke saged berhubungan kalian apa kula sami selaku pengurus Layismu Pandak Barat kagem menapa kagem dipun sedekahaken dipun sedekahaken kagem kemaslahatan umat. Insyaallah kita nampi amanah panjenengan lan isa mangke hasil saking jual sedekah sampah menika insyaallah mangke migunani tumrapipun kemaslahatan umat. Nah insyaallah wonten ing Layismu Pandak Barat salaminipun wulan Januari, Februari lajeng sampai pertengahan bulan Maret menika kirang langkung sampun nggadahi napa nggih nggadahi setunggalipun kekayaan kagem napa kagem saking sedekah sampah menika kirang langkung 2,5 juta. Alhamdulillah. Nah niki samangke badhe kita ginakaken kagem napa kagem program nggih menika kado Ramadan. Kita kado Ramadan antawisipun maka kagem napa peduli tali asih Bapak Ibu guru wonten ing amal usaha Muhammadiyah. Saya menika wonten ing TK Aba, lajeng SD Muhammadiyah, lajeng saking SD unggulan Aisyah. Ugi mangke kita ginakaken ugi kagem napa kagem kaum duafa. Nggih kaum duafa lan mangke kagem anak-anak yatim. Insyaallah wonten ing akhir Ramadan isa mangke kita badhe pentasarufan. Nggih saking pundi dananipun nggih salah setunggalipun saking hasil sedekah sampah. Nggih. Ibu Bapak yang kehormatan dan semoga kita sareng-sareng mencintai lingkungan, ngupakara lingkungan, nggih sesuai kalian apa pesanipun Bapak Bupati kagem napa menjaga kondisi lingkungan kula sami kanthi jagi napa sampah persampahan. Insyaallah kanthi sekedhik kula sami berkontribusi wontenipun sedekah sampah insyaallah sampun bantu program saking pemerintah lan samangke kita saged bantu organisasi Persyarikatan Muhammadiyah lewat sedekah sampah. Ibu Bapak mobil mekaten ingkang kita aturaken kagem sekedhik mungkin matur nggih silahipun sosialisasi lan kagem nderek kultum sempatan dalu punika mugi samangke saged manfaat lan mangke saged gugah pribadi kita masing-masing kagem mengelola sampah kanthi sae. Nggih mobil mekaten saking kawula mugi wonten manfaatipun dan menawi lepat saestu kawula nyuwun pangapunten ing pangajap monggo sisa-sisa wulan Ramadan tahun menika kita ginakaken kanthi semaksimal mungkin ibadah kanthi semaksimal mungkin supaya kula sami samangke saged nggayuh tujuan saking siang Ramadan menika inggih menika langalakum tattaqun. Makaten fastabiqul khairat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.